saking mundura kok kaparenga paring dawuh. Pelampan menika margi pundi ingkang kedah kula tempuh. Jagat Dewa Bathara jagat pangestungka. Panggih rumiyin nggih. Kula menika sanes pangembating Praja Ngastina. Kula menika sanes Narapraja, sanes Nayaka. Tuwin kula wonten negari Ngastina menika namung tamu limrah. Dados kula benajeng lan anak Prabu Duryudana menika mujudaken satunggaling pepanggihan ing antawisipun maratuwa lan anak mantu. Inggih sabab mekaten mestenipun kula namung kedah rembagan perkawis pribadi mboten magepokan kaliyan negari. Najan inggih hawon tanpa werni kula menika tumut inggih saged mboten inggih saged. Nanging menawi anggen kula badhe matur menika mangke alit-alitipun mboten dados renaning penggalih paduka angger ageng-agengipun ngantos nuwuhaken dardah dadosa menapa ingkang kula sandhang prayogi kula kendel kemawon nggih. Rama kados pundi nggih? Lekaning manah kula tanpa upami menawi paduka kepareng amedhar pangandika. Jeringe namung paduka ingkang klontos wiyos ing pangandika. Oh ngaten. Iya. Menawi tetela mekaten dipun lilanana kula ngungkap kajatening raos kula. Dipun lilanana kula ngungkap kajatening raos kula. Kula mirengaken pangandikanipun para agung tuwin kula mirengaken pangandikanipun ingkang paman pun patih Sengkuni. Inggih blak-blakan kemawon dereng wonten ingkang sesambetan kalian raos kula ingkang sejati. Kados to. Pangandikanipun Sang Mahatma Bisma negari Ngastina dipun palih wau kula sanget mboten mathuk. Tuwin pamedhar pangandikanipun Sang Resi Durna negari Ngastina dipun prail-prail menika wau kula mboten rujuk langkung-langkung sareng. Aturipun ingkang paman patih Sengkuni bilih para Pandhawa saged nampi sepaling negari Ngastina tuwin Ngendraprasta manawi para Pandhawa wani ngrebat sarana peperangan. Mekaten wau kula sanget mboten condong. Lho ora angel to nggih tangguhipun. Mesti kemawon mboten ketang setunggal kalih tiyang wonten ingkang sami klesak-klesik ngraosi kula. Piye karepe Prabu Salya? Nggih mangke rumiyin. Badhe atur kula menika mangke ugi ngginakaken pangorbanan lho nggih. Ngginakaken pangorbanan. Liripun. Sak sampunipun kula mboten mathuk negari dipun palih, kula mboten rujuk negari dipun prail-prail, kula mboten rujuk negari nebat sarana perang wau. Kula kathah pemanggih. Negari Ngastina menika mboten perlu dipun ewah-ewah. Mboten perlu dipun rapat, mboten perlu dipun palih, mboten perlu kinarya gercekan. Negari Ngastina sawetahipun kula aturi maringaken kadang-kadang paduka Pandhawa menika atur kula. Kok kendel nggih? Nggih. Undal napas kaget. Inggih, arti kaget. Tapi pun bintang kula lan Kurawa manggen wonten pundi? Lah ngaten. Dangu nggih. Dangu menawi namung kandhem wonten salebeting raos mbaledak wonten ing dada mbepayani nggih. Dangu
Kula wani ngaturaken pamanggih menika muka menawi kula mboten landhesan pangorbanan. Kula menika sampun sepuh nggih. Umur kula sampun langkung saking 50 taun. Kula menika sampun bosen ngraosaken legining madu. Kula sampun jeleh ngraosaken segering toya. Kula sampun kewowogen ngraosaken tuwuking boga. Kula sampun boten badhe lelembon tilem miwah. Kula sampun boten kepengin sinunggi dipun aji-aji. Rinten dalu ing kula sisuwun kajawi namung kula semerpa miwah kula nungkulana katentremaning kula warga tuwin penak-penakan kula. Lah ing sabab katen wau menawi tetelo angger Prabu Duryudana kepareng maringaken negari Ngastina dhateng Pandhawa tuwin Indraprastha. Mboten enjang, mboten sonten. Enjing negari Ngastina Indraprastha dipun paringaken Pandhawa. Sonten kula rereh keprabon. Sonten negari Ngastina Indraprastha dipun paringaken Pandhawa, enjing kula rereh keprabon. Kula trimah mandhita. Negari kula ing Mandaraka kula caosaken paduka anak Prabu Duryudana. Andya bala Pandhawa gumulung mangungsir. Ring sata Kurawa kambah kungke srukatite. Marot-marot katut para ratu tuwin sagung pradipati. Merot kabilayu Sikra praptanya swatama tatanya pakene padha lumayu.